bagaimana? Ing gegonan nggih ketok pewujudan ingkang aran Kastuba Mani. Ya maneh Kastuba mustikaning watu. Mawa cahya brengi. Arep sinau dening para buta parandene kelem ana ing banyu. Tanggap sang bulus akupa anenggih jatining sang Bathara Wisnu. Srana demplok ana ing cangkeme. Andrane nyelorot kok mesti ilang. Bathara Wisnu piye? Iki wis ana tutupku lho. Yen ngono dadi duwekmu, mengko gampang. Tutupno baru padha nyambut gawe. Aduh. Iki mengko rampunge kapan? Mengene wae. Wis to rampung. Iki kaya-kaya wis meh tuntas. Sandane nek wis rampung kuwi metu apa? Apa ya metu sego. Iki ya ngawur. Iki mesti saya endah, saya aji. Mergo sing tuwa saka dasaring Kesirarnawa iki dudu sabarana. Nanging barang gaib ingkang rasa ping dewa bisa merlu. Piye nek ngene carane to mulihku iso kapan? Saya semput mubeng kanan ora wis ora kena hitung ping pirang ewu ubengan. Abot cangkaing suku para dewa buta. Arsa manumpruk malih Parandinana daya luwih ingkang mijil saking Bathara Wisnu. Sigra mijil Bathara dan Pantari ingkang asta Sweta Kamandalu ya kendhi Pratara. Adya kadyat kang salunglah.
kowe nyangga Mandara nanging kesirat kula badharing sarila dadi dewata Kuntara Sagara anembe sang Bathara Semar daya-daya dedel kayuh manut mungka jengkare Bathara Danwantari kang asta Sweta Kawandalu nadarta saya kendho yaksa niwah dewa genira mubengake gunung pating plilik netrane para buta saya danu saya menteleng mulat sangga para jawata kaya krasa yen to para denawa mung dinampus krama dening para buta awake dhewe. Asik kok nyambut gawe kok wong ngene-ngene iki kono tengok-tengok arep nemu kethuk. Karo meniki Bathara wis metu saka sajroning samudra Kesiranawa. Wis malih sarira wujud Bathara Wisnu meneh. Engko gek aja-aja gawean iku wis rampung. Dewa. Prabu kowe uga ngapusi aku. Tak jaluk emang sing dikomungkan. Anggep apa Bathara Wisnu kok nututi dewa kok dimplok dhewe ngono iki.
nyurum mega malang bantre ora ilo mesti kae dewa bayu apa-apa suarane kaya gluduk medhun